Kaos tinggal jumangka sangi sajuning gawe winangun risangat mojo winang manten bunuri. Allah madi jinasir manjenipun ibu suki miri kalang dan meninggal sangat mojo winang manten putri. Kadereken dening pagerayu sakembaran kuntalang mati sakembaran kembar dedek piadake kembar busananing risangat mojo pinijihan dereken lumampaipun pinang temanten putri tumuk jumring sasana kursi renengga minangka dados sekaring kedaton prameswari ning sahari ratuning sadalulah punika tejane wong ayu Reni Marlina lemampakan di lenut wiromo kang mungling payuman rikalenggan munika rahina kinantenan ramadaning ibu ngenya jumangkari sangat mojo kebak ing raos tresno anengga samangke raing sang Joko Tumarno ganti lain ala panjenenganipun Raka Mas Bagus Samsul Ma'arif ingkang kebak ing raos asih ing rikalenggan punika manunggaling katresnan jati piniji net mring satatanipun adat widi dawuh panggih kang badhe lumadi satu Bini jingri kalenggan menika samangkiri sangat mojo minang temanten putri anggono ras kang teges lenggah ijen sawetawis. Ranturalipun sang Joko Tumarno gantiana nderekaken saking pagerayu hanampi dawuh saking ibu Sukiyem kersa hanampi seserana burampe jangkepi lumadening adat Widodana mangke ingkang jumbuh wujudipun adicara kraba nganti nampi dening sang pagerayu kanthi asta kalih piniji kanthi raos binah kemban pangandikanipun ibu Sukiyem mangke ndereke lumadening adat widiadat widana ingkang tasih sinengker wonten ing Kademangan Semen ing piniji mangke rahayu kahiring kanthi pangestu saking panjenenganipun sedaya ingkang makempal manunggal wonten pawiwahan punika candhak sekarang dimonco warna kalmanahan Dewan Daru Jondar kemarang piniji wujudipun kembar mayang kembar mus angarani mayang tegesing kembang kang mekro ing dinten menika antasipun Mbak Reni Marlina kang pinanggihaken Pak ini judul kali panjenenganipun Mas Bagus Samsul Ma'arif piniji talang pati hanampi dawuh saking panjenenganipun Ibu Sukiyem hanampiya wujudipun sami kembar mayang kang sampun rinakit wonten kala wau dalu dinampi dening sang patalang mati piniji sembada hanggenya badhe ngemban dawuh saking panjenenganipun ingkang hamengku gati rahayu kang sinedya kang setunggal sekarang dimonco warna tumarap ing ngarsanipun sangat mojo pinang temanten kakung suing bangsa kadang-kadang air musik tondo yekti manjing totoning adat dawuh panggih sangat mojo manjing lemat dening adicara intining pamiwan wonten rikalenggan rahina punika wujuding tataning adicara panggih risangat mojo minang temanten kakung putri Raka Mas Bagus Samsul Ma'arif kalih panjenenganipun Dihayu Reni Marlina sembada nggih nyori sangat mojo pinarak mring sasana panti wisudan tali krama
eyang pujangga gungapundening kala eyang guru Sudir sukasuwun samapta abu rampe jangkep hanjangkepi lumadining adicara manggih dening kadang-kadang sinaman kasuwun kapratitusken kasamaptaaken wonten sasana panti wisudan resangat mojo pinang temanten putri dalah Ibu Suki Persati narak wonten panti wisudan Talikrama kepara ngarsanipun Raka Mas Bagus Samsul Ma'arif kadherekaken Bapak Imam Samud Ibu Suyamdi gotrah keluarga ageng Kentangan Sukamara jumangkaha pinarak tindak mring sasana panti wisudan Talikrama estu kridaning warga ageng saking Kentangan yen Cinandra kadya mahesa kang tumungkul krida candrane